wa khususan Mbah Mustafa Mbah Nyai Mbah Nabir Mbah Nyai wa usulihim wa furihim fil kubri al fatihah bismillahirrahmanirrahim Ya karena berdoa ya karena saat ini jenazah roh dalam mustaqim si roh telah dinyalam dalam nyuruh mah untuk menghantu mah untuk keluarga kulo banyak nestoi ngangsa pun sektor filku beri alfa dekah jemaah rumah Ya karena budi aja karena sandi jenah nasional mustaqim silaton latinya nam dalam nur dari makhluk dari nabi Bismillahirrahmanirrahim. Bulhu Allahu akad Allahu semat. Lam jadi dua lam jadi dalam jadi kulo lugu nak ada Bismillahirrahmanirrahim. Bulhu Allahu akad Allahu semat. Lam jadi dua lam jadi dalam jadi kulo lugu nak Bismillahirrahmanirrahim. Bulhu Allahu akad Allahu semat. Lam jadi dua lam jadi dalam jadi kulo lugu La ilaaha illallah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bulau tu

لا إله <سؤال> إلا <سؤال> الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد حبيب الله. لا إله إلا الله محمد. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد محمد يا ربي صل عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله عدد ما خلق الله سبحان الله عدد ما خلق الله سبحان الله عدد ما خلق اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعليه وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعليه وصحبه وسلم Allahumma salli ala khabibika sayyidina Muhammad wa alihi wa wa barik wa salim ajmain Wa khususun Mbah Mustafa Mbah Nyai Mbah Nawir Mbah Nyai fil kubri al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim Ya kana bidu'a ya kana sanidana sholatu mustaqim siratal ladzina dalam 'alaihim Allahumma jana Allah, alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma usil sabah bama korokna min suratil ikhlas Allah manangkun ila ilaha ila Allah minan nar wa minan nar wa hijaban Allahumma anzil kubrohum raudotan min riadil Allahumma inna tawasalu ilam bhamun nabir bhamma mustafa, sahil umurona wa hasil makasidana wa sahil umurona wa hasil makasidana ya min afati dunia wa adabil akhirah rabbana tinnabi dunia khasana,

Pun <coughs> bon, ngoten mawon. Lah mriki ngikhol dhewe, mriki ngikhol napa piambet macem-macem lho nggih. Ana sing jenenge Mastur, ana sing Mashhur. Enten sing Mastur, enten sing Mashhur. Niku basa umum. Nek basa kitabe enten sing Humul, Humul Ono oh, sing boten humul. Ono oh, sing mas hur. Sing ba nawir niki humul mastur Sing ba Mustafa bapak ingin mas humul. Sing mas hur bahasim. Ma, Masaim ba Mustafa. Bahasim bawahap lansak pinung gali. Niku sing mas hur. La sing mastur tur gebakane. Pektun zaman-zaman niko. Zambangin -zaman niku bah Mustafa. Mbah Mustofa niki anu bapaké Nawir. Mbah kula yai kalam sak piturute berguru ten Mbah Mustofa. Pon moten mawon santrine Mbah Mustofa kata sing mengku pondok mrika-mrika termasuk Mbah Kulo, piyambak. Bapak kula berguru ten Mbah Nawir. Mbah Nawir nggih Guru Tur Santri Gurune santrine Nawir kata sing pengasuh pondok. sa Jawa Tengah, Jawa Barat, Jawa Timur, pulau luar Jawa kirang langkung kulo sesuai dengan semerep kula tulisan niku enten setunggalatus widhak kiai pengasuh pondok tapi berhubung mas tur mboten ketara nderek nggih tertutup niku napa ohyae kok kate ditutup dirahasiaaken Rata-rata kita rekod ini kemudian, Dere akan dawu id fin wujudaka fi ardil humul. Delen awakmu, Kono gini lokasi tanah sing rahasia. Dura cegak akan cegak iku kubiayi. Sehingga sami-sami kali masyarakat, Sehingga tingkai secara sosial Sak piturute, Persis masyarakat umum Jret Nyandang nganggune sak piturute, Persis jamaah selosowan Biasa-biasa mawon Dengan siapapun Dengan pejabat Dengan masyarakat sedoyo Niki disamai agen Jret Nah niki jenengin apa namanya benar Mas Tur bahasa kita humul lho ngoten nggih mesti sampean bingung iki cara tentara cara TNI Polri niku nggih macem kali ana simpakan dinas seragam enten simbol mboten pakaian napa dinas pun paham nggih nek ngeten nyaut ngeten iki nah ngoten lho nggih ana dinas enten simbol mboten pakaian napa dinas teroris balak-balik kecekal-kecekel gara-gara ke... ana oh, no sing mboten pagen apa niku wae dinas niki cek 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 cegah ya ngoten nggih nah dupa sewakman nyamar kiai nggih oh, ngoten ana sing nyamar ana oh, no sing masyhur tni polisi nggih ngoten ana oh, no sing nyamar ana oh, no sing dinas paham ngeten nah, nggih cek mboten nyalahno ngeten iki jane klumun ngeten iki mboten sae derek biar biar tidak terjadi salah napa paham niki cara nganggo ne nyandang nganggo cara bergawe cara sosialnya sami kalih masyarakat biasa niku mbayai mriki niki nggo biasa niku malah pak ajamin kalau eling Bapak Uwon iki, niki guru sampean, Gus. Nggih. Lah Eh, dika tak katakene anu wak goblok iki, biasa Sandali karpil nggoten celana anare nggoten. Niku jenenge napa? Hum humul. Marakna dawuh idfin buju daga fi ardil humul. niki Kyai Tora Ekot Rata rata nggoten Ngotan Kulon damel kitab Sabilul Hidayah Niku nyarai kitab Pembanawir Namene sabi Kulon damel kitab Sabilus Salikin Niku nyarai kitab Pembanawir jenenge Sabilul Hidayah Kitab Torekot ini nge. Niku nyarai Matane niku namene Sabilul Hidayah Nah, kalau jenengakan sabilul, sa, sabilus salikin. Niku ku nyarai kita pembayai lanek jawabul masail niku nyarai kita pe bapak namine misbahul munir bapak ini udah kitab namine kitab misbahul munir dereng dangu tasik kedik bapak sakit sangat terus itu buatin sakit terus sakan kata kitab Coroto-roto kiai Niku kiai lho roto-roto. Niku nggak ada karya ilmiah, deret pun dianggap kiai kan ada karya ilmiah, aduh enggak, buat sarjana sarjana yang gak ada karya ilmiah, jenenge skripsi, S2 yang gak ada karya ilminya, jenenge apa, disertasi nggak dong ya, kalau bukan apa nggak dong ya, enggak dong ya, buku logis pokoknya, dokter yang gak ada ilmiah jenenge bisa bukunya, enggak dong ya, mongkol gak tahu rono, enggak dong ya. Lagu lo ngendamel, nyarai kitab pembah, Kali nyarai kitab pembapak. kok ini utawi rukuni Islam, niku ku bapak, ini ku nyamceret. Bapak ini ku mulang, Ha'an alihak mamam malimam -ma ngaminalmum makhluk, Ini ku bapak. Niku. Nanti rasa mangin kali putuh ini, Termasuk fadlan sapit rute, Diroba, Mu dirobaan ini dok mawon, Ini ku Pada mau, mami, mumam, papi, bubab, sami mau, Mung hanya beda me, tada. Teman itu kibapak, ngotongnya, yakna, wasapun. Kiyain itu sotorondo, sotorongga, sotongga, Dakar, yanopo, ilmiah, Dan ini pun ilmiah, Hek kalam dari mahasiswa, malu dong, Nonggaya, yakna, Ya no, lha ngge. Enggak ada karya ilmiah niku. Enggak delok derek nggih. Pun dianggap dianggep mboten gadah karya ilmiah niku. Enggak ada disertasi aman ya Om. Enggak satesis arek mah nek S2 jenenge tesis, nek e doktor jenenge disertasi. Ngaten mawon sempean. ne basahe kiai mboten duwe rekorekan ngono rekorekan pengeneng pengeneng jariae ngoten rotor atma teniku mawon ngoten derek nggih pun kula temriki mboten karep kula ki mbek ditugas mbah nawir derek mbah nawit mboten nugas ten kula mboten temriki pun pangge bapak La wong kula penuh ulang pondok ndampingi bapak Mucal sekolah Mucal ngaos nggih dagang mamang ya kula materialan, kumatrialan derek ngoten kok materialan terus tambah suge so, okay, kira gak ngoten ya lah ya no bos arang kepedok ku lah man paling dulinan hp dok ya man ya saling material laman, ya no gaya bareng temeri kisah se cewe saya ngoten ya situasi ini beda pun ngoten ya ku lebih ngoten umpo membahna bed nugas kulo metal duki carat yakti kulo pangga lebih panggah gini carat prenta Mbah Yai niku Mbah Yai Munawir bareng Mbah Yai mriki bareng pun kula tumbas tanahne Mbah Nawir dak rawuh te mriki iki soleh inggi ya wis iki apik kuwi wis ayu melu aku ngen oh, Mbah Yai Tanah ini dumet di Kalimantan nawir Tanah ini kisim tinggi ini sampai niki santren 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 ngoten dong, santren santren pas pojokan, ada nole ada nulo allah barang joget joget lengge lalu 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 pun ada Kali melaku santren, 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 cukup malam santren, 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 baca, santan, santren. Sama ane, santren, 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 pas pintu gerbang masuk, wes temeniku mandek mbak Nawir, wes, wes koma tuh yang kini komat, kalau komat tuh cukup, mbak Nawir kau ngadep nidul, waduh, kai, omai anakmu, lu kai neng masjid, kai neng madrasah, lu madrasah tingkat tingkat, biu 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 biu, bejo aku yang kini, oh, dari ngenten nopo nopo nih kita nanti bangun, niki. Hati kula guneman temen ta iki ngene kula niku. Wong mohal. Ya ya ngene kok kok mohal ati niki mban awet langsung duka soleh sin donga meten teng mantep nggih mbah nggih mbah aku donga meten teng iki le nggih mbah nggih sing mantep le mumpun mbah goceki dhadha kula urung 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 mumpun mbah mantep urung ya durung niku lho ampek digoceki dhadha ngeten bareng pun kula antepan tepake wis den kenyataan Kiai Derek barang sing mokal sakit jadi kenyataan deh jangan coba-coba lo coba. barang sing mokal sakit kenyataan deh enggak coba enggak lo ya nong puan emang masih klo tau gendengik Kiai Uloni tau gendengik Kiai mulai Ntb sampai Banten Uloni gendengik Kiai kok oh, laulah gendeng padahal bapakku loh nggih kiai. Mbahku loh nggih kiai. Ngeten iso <laughs> Mulai saking NTB Jembazainuddin Abdul Majid. Mereka NW Nadatul Waton ngono. Wet nganti Banyuwangi, kula Mbah Yunus, Mbah Ismail, Mbah Abbas sak piturute Mbah Abbas anu sekali style niku wet anu. niki hah kumpul gendeng iki ya nopo tanging, bengi napa utangi eling kiai Bro angkat niki bengi rengus kula sowan babu Amar Mbah Manti mba mba Hasim sak terus dan malang besan niku terus muanti ente mantun banten badem yati Mbah Hasim Mbah Hasim niku anu mesjite cagake mek setunggal setungwal, wawid, nong, wid, jati wad, wad, agen, ngoten, bahasim gak kewan ane-ane walaung pedus sungunnya ngapa-ngapa kata ngoten, hey, ane-ane nikun bahasim, ngoten gini jati wangi ngoten, panggi bahdula salam panggi nitin danau Mangke Mbah Marzuki teng Gunung Kudul, mangke Mbah Hamid Kajoran sak piturute, Mbah Madalhar, Mbah Hamid Kajoran, terus Mbah Salman kal piturute terus. Mriku nggih ngoten, pantek utara, Mbah Dolasalam, Salam Mbah Maimun, Klopangi Mbah Yaifaqi Klopangi. Adi Kyai Gendeng iki Kyai kulon Mwatu kono montor, entek telun, telas, kula niku. Nemes entek duwi emole. Nemes entek duwi emole. Ata embur-embur, ya isole kiai, kato gembur kiai, diapur mwono, kana kaya. Ya iki salah humul, nengi ngeten niki. Salai humul, humul, mastur. Niki terseko, nengi ngeten, wajin nengi mastur. rahasia humul kok tentara polisi ini ku. sing intel baes ayo intel baes apa male ayo ngerti bin ini ku, muteng -toro. tidak ada yang muji ampun lah. tidak ada yang memuji ampun nga. dan ada banyak yang benci walaupun mati tidak ada yang mencari padahal demi NKRI nepanok ini yo angel lah ya Maria <laughs> Lho, lho, coba, coba. Niki lo sing jasai gede ngarakno cak cak. Niku nge, teroris gampang kecekel ngowo bom gampang kecekel sabu kecokkel. Niku, dam asing nyekel, niku sin, nge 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 nge. Nge, simbutan ketoron, niku mau. Nge nge nge, simbutan seragam, niku. Cak cak <laughs> Ya, yeah, nopo. Milo, pulo paham. Niko kiai, niko duduk, nge <laughs>

lanjune ni pendhunga niki pendhunga iki nek ka, gak golek katrolan gak ka ngangkat niki soal sing diangkat mulai paud sampai universitas mboten nggih Mbah Yair rawuh temene iki Mbah Nawir nggih ngoten santren dungane mboten tahu bahasa arab Mbah Nawir cekap gampil wilujeng cukup wis ngoten menapa Masallah nek tapi mandi nek men nggih kula eling Mbah utate munggahaken kubah masjid, nanti namanya sidarjom, masjid jahamek. Ini ku diunggahkan kuat, di tiang kuat. Di kainoril, ke dadaan, di kipring ini. Di wacana bismillah barang. Akhirnya sawan Mbak Ut. Mbak Ut buatan kiat banget, mengunggahkan kubah masjid. Nanti, nanti sidarjom ini kok. Yang nanti mengunggah namanya lelo-lelo, ngono yoke, lelo-lelo. Matuk. Ya apa jari Mbak Udhiku kan muni lelew lelew. -le. Buar Allah, Allah, Allah. Kan goblok lelew lelew. Allah, le Allah ngundulur. -lu yang anut mawan. Mboten kuat mawan jian. Balik manitan Mbak Mbak Mboten kiat. Kan muni apa? Allah, Allah. Allah, Allah lelew lelew. Kau nyewa ya no. <laughs> Aduh le -lo, le -lo. apa katanya? Loh zaman yang ketemenin Mbak Udhari. Niku. barang mau kalis itu tadi kenyataan ya. munggah serut buarang lelo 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 munggah wet ngadeg kuban itu masa mulai kulon delok wali wali ngoten ngar kulon kata wali ini loh kayak ngendel no wali murid temannya wali santri wali murid masih kulai wet dia macamnya apa-apa <laughs> Ya, Pak Pan, ini. Buat dianggap, ya kenapa no, darik ya? Sing bahaya, sing mastur-mastur nih. Kue, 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 kue. Loh dikuamu ngotan, Mbak Naber ni ku nun sewa, Talingan ni iki enten anu Kata krak krikile, Sanjang kulo, Iki anu sole, aku tau kenek murtir, kenek bom, jaman melandi, Kelar. Buat itu nopo-nopo Mbak dibom darik, Namun kupinge itu merikin iki enten bene soleh tak kain seksi neng akhirat cak tiarani pejuang <laughs> nggak tenang dik buang nih masal kiai bia nih klon dulu kiai sian mbak kiai kia sak kia mangkin tebe kiai bia ya, mbak murter buang ruter menter buatan mati saya ingin buatan kena keluh elu tiarap be jenenge corona <laughs> pun nggak loh nge ngenyek namanya nge Någon. Ojo ngono ojo coba bebek kok. Aduh. Lho niku barang mahal dadi kenyataan. Pun paham nggih? Cirebon muga-muga kula panjenengan katut Mbah Nawir ngoten nggih dadi panjenengan nut kula kula nganut Mbah Nawir Mbah Nawir nganut Mbah Mus tofa terus silsilah tarekat nika nganti ndugi Kanjeng Nabi pun bon, paham derek nggih Senajan kepak-kepak, ayo katut si mendekai, melok ketik, melok ketimbangan gengian. corok corok sampai nih kuanu, corok kapak gabak kepak, Gandol lain yang menteri si mentek Insya Allah lu gandang di podo Podo mawon ketimbang Nggak ngerti nge. Kerikil um, umbru itikus Gembul kedele Katut sepuluh ewu lho Gara-gara nemplek Napa kedele Aman gak Ngoten man buten nangil el Quran gak ngoten nah, Semar Niku lemak Napa jamin kulit nih lho Kulit Niku jenenge kulit de, Lulang lulang niku nempel Quran melot wudu bisa nenyekel kutu wudu madeng ngoten di pondong mantun diambung. Quran pak gara-gara nopo namine lulang mau nempel nopo nempel Quran Barang lulang nempel sepatu Tidak ide nih nah yang ada aji ini tidak ide walaupun regani terliunan Barang lulang melok jidor yang ini digapau ya, oh, no, <tik> bareng lulang melok terbang ditempili kapan nah, ya aduh ojo bareng elu melok dompet are artis pada dikempit seneng <tik> amane aduh <gak>? oh. <tik> Mulai apa cari nem -e. Walaupun jamaah selosor nem plek kulo nawa Bano ngeten tempun. paham Yuh sarul maru maaman akhaba. Uwong niku besok nakherat digembul no barang uang sing disen ne. Nek gembul teroris gay katut urusan lo dige. Nak bila. Muka selamat kabeh Al-Fatihah